ali-ali ini mama iki nandi. Kalau ono ru. Ya apa sih sampean malek gawe ali-ali sakmu kedene. Aduh nandi ru ali-ali ini mama. Aduh. Nandi ali-ali kurek. Misalnya ali-ali larang, nandi sih ali-ali itu. Sampean ali-ali. Cepetan lah kayak anak kan gua aja. Duh. Ali-ali sakmu kedene iso ceblok. Ya apa? Jenenge apes kok. Nandi ali-ali aduh. Ono kok rasain kok. Oh, niku lho. Aduh, ali-ali kok nandi. Ali-aliku. Ali-aliku nandi ru. Kan Ima. Ali-aliku do. Ali-aliku nandi. Ya apa ini? Aduh, Ren, di ali-aliku. Kalau ada cepetan. Iki lho. Aduh, kan nandi ae. Kene ngowos ae. Ali-ali salah siji-sijine. Ayo boleh. Gregetan aku ali-ali iso ilang. Ngene iki kan ini bapak mulai sampai hilang iki mangko. Mulane ta sama niku lho wong ali-ali sakmono gedene soroto tak krosi awakku. Ali-ali sak menit Kene gedene lho, 75 juta tuh. Lah ilang seneni bapak mun ta iki. akan ngerumpi ya iku. Oleh-oleh. Yo anak wis kate lahiran rek. Sik aduh. Aduh. Kok loro men ngore. Aduh. Mak. Aduh. Apa nduk? Apa wetengmu? Aduh loro momok iki. Aduh. Ini tuh Mas Pak jenek kono nih. Oh, Mak ya. Lho apa iki ya? Apa aduh? Beteng kula rek. Lho, kodeng kula rek. Aduh sampeyan ya opo sih Mbak Wati kok iso yayu dibrokno iki lho ndek kono kabeh malah wong-wong tiba kabeh lho. Salah wabot iki lho yayu iku. Lah masamu sapa sing buka lawangi? Kok isone? Aduh kira-kira kok wabot temen yo. Yayu iku kembar ya anak yo. Iya paling. Aduh talah kok tengelon Mbak moncer-moncer buat kaya ngono. Kembar iku pasti iku. Aduh ya apa wis boyok loro ayo nang mulih. Nang mulih kesel aku. Mawati, sampean mari tekan ndi kok menggos-menggos ngono? Lah ya Mak, kan mari ngedok kuburan ah. Lah memu rusak men ngedok kuburan dak krewakno. Kon raro rek yayu teh lahiran. Hah? Teh lahiran? Iya, iku mangko rupane bayi ini kembar. Wong sing winginane sih. Iya, monyol-monyol iku lho. Wetenge wis gedhe. Lah karan teko endi? Nyeblak ae kon niku kancamu lahiran teh. Wis kono nang susulan kono. Susulan. Ate mulai aku koyo loro. Yo apa ya ngepet damas yo. Ayo. Yayu lahiran. Yes, bocil apa gorong ya? Ayo. Jangan ayo, kene. Ayo. Tuh. Aduh. Wis lahir. Aduh. Yo iki. Ih, Mbak Nur tulungan aku. Ayo, ngeden tak tambah yuk. Waduh. Ngeden. Yo, ngono yuk. Ngeden hek ngono lho. Ayo. Wah, anakmu kan ndase yuk. Ayo. Kurang yuk. Ndase yuk. Aduh. Aduh. Yuk metu yuk. Tak beneng engko batere. Sampai iki ngene. Yo, sampe ana ae. Aduh. Terus yuk. Dorong yuk. Yuk, wis metu yuk. Yuk. Wis metu yuk. Siki. Nang batur. Aduh. 4 kilo. Dorong yuk, sampai yuk. Emang ngono, Mbak. Nggih. Aduh.
Udah tuh. Masuk ya, Anakku anak wedok yuk. Alhamdulillah. Loh, ya yuk, yuk. Ya Allah, aku lagi anak tak dapat lagi, tak mau nih. Sate ini gak enak nih. Iya nih. Lho. Mbak Angel gendeng. Ya, lo tak ada nih. Angel, apa kok air? Ya, yuk nang ya. Mosok. Apa gue? Piro, Dedi? Anak piro? Lanang nih wedok. Loh, jarine kembar ta? Iya. Ya Allah nih, uang tak nanang. Ambil kembang. Wah, percaya aku lek kembar soalnya wetenge Yayu iku gak wedhe. Oh, ini ngomongnya. Yo sombong temen tonjol. Duh. Wah, awak ini nih, anu nanti. Tenan di lho. Ya,